Syahwatain menika kitab mertelaaken jelasaken mecah utawi menghancurkan syahwat loro ingkang dipun maksud syahwat loro teng mriki nggih menika syahwatul batni wa syahwatul farji. Syahwat nuruti kesenengane weteng kalih nuruti kesenengane farji. Fa'adzamul muhlikati libni adama syahwatul badni. Sing luweh agunge luweh gedene pira-pira perkara sing rusak maring ibnu Adam, anak Adam manusa inggih menika syahwate weteng nuruti kesenengane weteng mangan ngombe niku iso dadi sebab kerusakan. Fabiha ukhraja Adamu alaihi salam wa Hawa min daril qarar ila daril dhulli wal iftiqar. Sebab syahwate weteng Nabi Adam alaihissalam lan Ibu Hawa dipun toake saking swarga nggon tetep menuju omah sing panggonan sing akeh kebutuhane nggih menika donya. Jadi gara-gara nuruti syahwate weteng Nabi Adam lan Ibu Hawa dipun dalaken saking swarga. Idnuhiya anisyajarati fagholabat huma syahwatuhuma hatta akala minha fabadat lahuma sawatuhuma. Krana Nabi Adam lan Ibu Hawa menika dipun larang, dipenging saking cerak-cerak wit sing sering kita kenal Syajaratul khuldi la taqrabu hadhihi syajarah. Selajeng Nabi Adam kali Ibu Hawa niki kalindih kalah karo kesenengane nuruti weteng niki mau, akhire kekalihipun Nabi Adam lan Ibu Hawa menika dahar saking sajarah menika, akhire badat lahuma sawatuhuma, sandangane ilang ketok kealanane kemaluane. Senajan hal menika nggih mboten berarti kok Nabi Adam terus salah niku nggih mboten nggih. Ya, tenggene hadis iku ana perdebatan antara Nabi Musa kalih Nabi Adam. Nabi Musa iki matur kalih Nabi Adam. Redaksi hadis beda-beda antawisipun ingkang napa teng hadis Bukhari, hadis Muslim beda-beda ya. Qala Musa anta Adamu khalaqakallahu biyadih
wa nafakha fika min ruhi. Panjenengan menika Nabi Adam ingkang dipun titahake dipun gawe dening Allah kanthi kuasane Allah langsung, boten lewat kelahiran. Sakniki wonten sing berpendapat di antarane Kiai Nur Ihya saking Surabaya niku berpendapat Nabi Adam iku dudu manusa pertama, padha wae dilairno. Iki pendapat sing nyimpang kalih keterangan teng tafsir-tafsir. Jadi teng hadis niki napa Nabi Adam iku ora dilairno tapi dititahno langsung dening Allah. Wa nafakha fihi min ruhihi, disebul diiseni nyawa saking Gusti Allah. Wa asjada laka malaikatahu, malaikat dipun perintah sujud dateng panjenengan Nabi Adam. Mature Nabi Musa. Wa askanaka fi jannatihi, lan Gusti Allah manggenake panjenengan wonten suwargane Allah. Summa ahbatan nasa bi khati'atika ilal ardi, mongko kari-kari panjenengan ngeduna menusa medun gara-gara luput jenengan sakjane manggon swarga gara-gara panjenengan lepat, panjenengan lan manusa kabeh akhire nggih medun ning nggone bumi. Niki nek mature Nabi Musa, gara-gara panjenengan lepat niku lho manusa akeh akhire nggih medun ning bumi, ora langsung ning swarga. Terus Nabi Adam ngendika anta Musa alladzi istafakallah birisalati, panjenengan iku Musa sing dipilih dening Allah kanthi didadekake utusane Allah dadi rasul. Wa bi kalamihi, dipilih didhawuhi langsung dening Allah sehingga disebut kalimullah. Wa a'taqal alwah fiha tibyanu kulli syai', Gusti Allah maringi panjenengan Nabi Musa pira-pira papan. Jadi nek mben niku durung ana kertas nggih, durung ana pabrik kertas iki sing dienggo nulis nggih bangsane papan. Ana papan tulis ya. Sing ning papan kuwi sing diparingno ning gone Nabi Musa ana penjelasane kabeh perkara. Bisa liyane napa kitab Taurat niku Nabi Musa diparingi suhufu Ibrahim wa Musa, lempiran-lempiran sing ana tulisane. Wa qarrabaka najiya, Gusti Allah marekno panjenengan Nabi Musa dicerakno Gusti Allah kanthi iso munajat matur bebise alon-alon. Fabikam wajatallaha katabat Taurata qabla an ukhlaqa. Nabi Adam tanglet kali Nabi Musa, panjenengan manggihi Gusti Allah nulis teng kitab Taurat sadurunge kula Nabi Adam dititahno niku
jarake pira suwene Gusti Allah nulis kitab Taurat sadurunge aku digawe ku benggang pira. Dijawab Nabi Musa bi arba'ina aman, kacek 40 tahun sadurunge Nabi Adam digawe niku Gusti Allah sampun netepake kitab Taurat 40 tahun sadurunge. Jadi isih dhisik kitab Taurate. Qala Adamu fahal wajata wa asa Adamu rabbahu faghwa. Nabi Adam takon tengene Nabi Musa, apa sira panjenengan Nabi Musa nemokake manggihi dawuhe Allah teng kitab Taurat wa asa Adamu rabbahu faghwa. Iki teng kitab Quran nggih wonten dawuh Allah wa asa Adamu rabbahu faghwa teng surat Toha niki. Adam ndurhakani pangerane nuli sasar nyimpang iku wis ana ketentuan ya. Nang kitab Taurat wis ana dawuh Allah nak Nabi Adam ku bakale nglakoni kesalahan ya, secara zahir ya sing didelok iki secara zahir ya. Dipenging cerak-cerak wit khuldi mangan dahar kok malah dahar iki zahire niki salah zahire ya. Nabi Musa ditakoki ngoten jawabin na'am nggih kula manggihi teng kitab Taurat wonten tulisan dawuh Allah wa asa Adamu rabbahu faghwa. Wis digarisno wis ditetepno sok mbene iku Nabi Adam arep nglakoni kesalahan iki secara zahire. Terus Nabi Adam tanglet meleh afatalumuni ala an amiltu amalan katabahullahu alayya an a'malahu qabla an khalaqani. Napa panjenengan Nabi Musa maidu dhateng kula ing atase kula nglampahi penggawean sing wis ditetepno dipesthekno Gusti Allah sadurunge Gusti Allah nitahno kula bi arba'ina sanah kacek 40 tahun. Terus Nabi Musa ditakoki ngene didebat ngene wis ora iso njawab ya. Kanjeng Nabi teng hadise qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahajja Adamu Musa. Nabi Adam ngalahno hujjahe argumen bantahan tenggene Nabi Musa. Apa kowe maidu aku gara-gara aku nglakoni perbuatan sing sadurunge aku digawe jarak 40 tahun aku wis dipesthekno sok mben bakal nglakoni iku. Ya ora iso dipaidu wis dadi pesten ya. Wong manusa ku digawe supaya ngibadah kok. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah nak Kanjeng Nabi Adam ning swarga dudu panggonane ibadah. Dudu panggonane ngamal. Mulane didono ning donya ben kanggo ibadah. Didadekno krana kanggo ibadah. Sejak awal ku wis rencanane memang kanggo ibadah. Kok diteleh swarga ya didono dhisik.
Iki secara zahir Nabi Adam lan Ibu Hawa didunno sangka swarga niku gara-gara kalah karo syahwate weteng, ora iso nahan kesenengan weteng mangan ngombe niki dahar teng mriki. Wal batnu ala tahqiq yambu syahwat, weteng sejatine iku merupakan sumber syahwat, timbul tenggene awak kita duwe kesenengan, kepinginan iku mergo gara-gara wetenge iki ana isine, terus ana gerake awak, terus duwe kepinginan. Wa mambatul adwa, nggon cukule pira-pira penyakit. Di sing akeh sumbere penyakit iku saka weteng. Ya, termasuk panganan-panganan sing duwe dampak efek timbul penyakit sing kudu disiriki, pantangan-pantangan iku. Wal afat, pira-pira panca baya bencana-bencana sing rusak tenggene nggih awak secara zahir ya uga ngrusak ning gone manah. Id yatba'uha syahwatul farji, krana syahwate weteng iku diikuti, dibuntuti syahwate farji. Wetenge wareg duwe tenaga rasa, niki syahwate farji kelamin melok timbul. Mulane nak tiyang sampun kawin niku ditembungno faqat kamulan nisfu dinihi, wis sempurna separo agamane. Niku gangguan syahwatul farji sing menggiring ning gone zina iki wis kanthi nikah iki insyaallah wis teratasi, walaupun ora penuh nggih. Isih ana wong mbek wis nikah zina ya isih ana, tapi sak ora-orane wis terkurangi. Wa syiddatis syabaqi ilal mangkuhati, bangete bronto kepinginan sing nemen ning gone pira-pira wong wedok sing dinikahi. Wal umat, pira-pira panganan-panganan wetenge duwe kepinginan niki terus kepingin sembarang dina. Sumayat ba'u stibsarul mali wal jahi anwa'ur ru'unat wa durubul munafasat wal muhasadat. Terus dibuntuti usaha ngekeh-ngekehno bondo. Nah, ora iso tirakat, mangane berah, kepengin enak niki nggih meksa kudu biayane ya akeh. Dadi nuntut supaya ngekeh-ngekehno bondo. Iku nak mangane akeh ya senengane sing enak, sing larang. Niki nuntut usaha ngakehno bondo. Lah nak bondone dhewe ora cukup, engko akhire terdorong nglakoni pelanggaran-pelanggaran. Umpama sing duwe kesempatan njipuk duwike negara ya iso korupsi. Ya sing ora iso duwe kesempatan ya mungkin njipuk bondone wong liya, ana nyolong
Wal jah kepengin pangkat kedudukan ben iso oleh duit berah, duwe pengaruh berah. Niki saling bergandengan ya. Anwaur unat ditututi ditebureni pira-pira macem-maceme pira-pira kekumrungan. Wong kono maknane kumrung bodho. Ya wong nek wis nuruti kesenengan pikirane wis ora iso bening, wis ora iso jernih, pertimbangane butek ya. Nuruti seneng wis dipenging wis angel ya. Pikirane gak iso jernih, ora iso lantip ya. Wa durubul munafasat pira-pira maceme pira-pira edi-edinan api-apian upama napa panganan ya sing paling larang ana mereke tukune wae ya warung utawa toko terkenal ya. Supermarket ya. Mall ya. Wal muhasadat lan saling drengki nek ana wong liya kok ngalahno kekayaane ndikne, ngalahno pengaruh kekuasaane, jabatane niki ora nrimakno. Timbul drengki. Summa yatawalladu bainahuma afaturiya wa ghailatut tafakhur wa takatsur wal kibriya. Ya saking nuruti syahwate weteng lan syahwate farji niki timbul lahir metu afat panca boyone riyak pamer ya, usume malah usume sakniki status jajan ngene warung terkenal ya dipoto, di-share ya, dipamer-pamerno ya. Terus sandupayane gangguane penipuane bangga sing menipu ya, bangga kok soal napa jajan ning gone warung terkenal ae bangga. Cara Indonesia iku dibanding luar negeri iku ora kok bangga iso produksi tapi lagi iso tuku wis bangga. Negara maju berlomba-lomba iso memproduksi. Nah, sing kita lagi iso tuku wis bangga. Iki tertipu oleh kebanggaan, wis iso tuku entok kok wis bangga. Mergo nuruti seneng niku akhirnya tertipu dening kebanggaan. Gaya hidupnya nak ora sesuai nggih jomplang, keuangane ora cukup kok tuntutane sing mewah, sing enak. Niki arep terjerumus ning gone panca boyone akhlak, panca boyone rohani. Summa yatada'a dzalika ilal hibdi wal hasadi wal adawati. Terus akhirnya sangka kuwi metu tertarik kegeret dengki, dendam, permusuhan, bagdo, uring-uringan, ngamuk-ngamukan.
Wong liya gak salah ngamuk karepe dhewe mergo ora nrimakno. Wong liya ndelalah diparingi rezekine mbrah, ndelalah awak dhewe kok ora patik duwe muring-muring karepe dhewe nak napa bodho niki wau. Bodho tertipu dening kebanggaan sing kebanggaane napa semu ora hakikate. Summa yaqdi dzalika bisahibihi ilaqtihamil bawi. Terus akhire nekakno jerumusno wong sing nglakoni niku wau, sing dengki karo wong liya mergo kalah sugih, kalah pangkat, sing ndekne atine ora nrimakno. Niki akhire terjerumus nglakoni lacut kejahatan sing kebacut. Ora salah apa-apa kok ya disalah-salahi. Wal mungkar nglakoni kemungkaran, kesalahan sing ora diridhoi Allah. Wal fahsya lan pira-pira kealanan, termasuk fahsai napa hal sing urusan karo zina sering disebut fahsya. Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Wa kullu dzalika samratu ihmalil ma'iddah. Iku mau ana dengki, ana ngamuk karepe dhewe, terdorong nglakoni kejahatan niku gara-gara ngumbar waduk, istilahnya wong kono nggih. Waduk nggih tampungan makanan perut besar iki. Nah, wetenge iki diumbar nggih mangan saaki-aki sing enak, ora peduli ora duwe dhuwit, ora peduli sepi. Niki akhire wong terpancing nglakoni kejahatan. Ana barang-barang akeh do ilang. Nek upama ana wong jipuk bondone wong liya kok krana kebutuhan mendesak, kelaparan utawa anggota keluargane lara nemen gak kuat nambakno, upama ngerti ya mungkin wae sing duwe iku ngrelakno, ngikhlasno, umpama ngerti kecekel genyo kok nyolong. Kula sampun pinten-pinten dinten mboten kiat madang Pak, ngapuntene kula terpaksa. Nah ngono nggih, mungkin sing duwe iki di ngapura, gelem ngapura. Mulane zamane Sayyidina Umar iku ana taun kelaparan. Ana wong nyolong ngrayah bondone wong sugih. Sing ngrayah bondo ditangkap, dilapurno Sayyidina Umar. Terus ditakoki kenapa kok ngrayah bondo nyolong. Jawabane krana kula nyuwun, kula pun kelaparan nyuwun mboten diparingi. Ya akhirnya kula nggih terpaksa nggih mundhut secara nyolong, wong nyuwun nembung mboten diparingi. Wis kelaparan njaluk ora diweki terus akhire nyolong. Lha niku sing disalahno dening Sayyidina Umar kok ora sing nyolong, tapi sing duwe bondo sugih. Ana wong pelarat ora kuat mangan njaluk apik-apikan kok ora diweki. Niki malah sing disalahno sing iku.
ora sing nyolonge kepeksa ya. Terus kelaparan gak kuat mangan pirang-pirang dina njaluk nembung apik-apikan ora diwenehi. Akhire nyolong ya. Wa ma yatawalladu minha mim batri syabu'i wal imtila. Di hal-hal sing bator, lacut, jahat sing timbul gara-gara nuruti wareg, nuruti kebeke kesenengane weteng. Mula niki kesenengane weteng iki supaya dipenggak ya dilatih ya. Sehingga ya ntriman ya ora akeh ya. Sekedare sesuai kare kondisine gak memaksa kudu enak kudu akeh. Walau dzallal abdu nafsahu bil ju' wa di wadhiyaqa bimajari syaiton la'ad anat li ta'atillah. Keumpama kawulane Gusti Allah, kita sedaya manusa iki kawulane Gusti Allah, kok gelem ngasorno nafsune kanthi gelem ngeleh ya ora kok berarti gak mangan blas nggih mboten ya. Ya mangane sing sederhana ijeh ngeleh lan iso nyempitno nggon mlakune setan. Setan mlaku ning awake manusa lewat aliran darah ya. Majrud dam. Ya, aliran darah iki nak panganane dipersempit, aliran darah iki dipersempit ya. Nak ngono awak iku dijak tunduk patuh nglakoni taat niku gampang. Nak gelem ngasorno awak, gelem dijak ngeleh, dijak tirakatan ya. Niki dijak ngibadah iku gampang. Lah nak gedhekno aliran darah lewat panganan iki malah dadi nggon liwate setan gerakno awak kita dipengaruhi nglakoni awon. Walam tamlik sabilal batri wa tughyan, ora iso mekak, ora iso menguasai dalan kelacutan. Nah wis kadung nuruti seneng niki wis ora iso dimandekno, dibendung, direm. Mulane kita ana rukun Islam poso ya. Walam yanjar bidzalika ilal inhimak fid dunya, ora keseret, ora ketarik ning nggone kesemsem tekun sibuk karo donya sing sampe ora kober ngibadah. Iku alasane golek pangan. Ya golek pangan tapi iku sangune ngibadah. Ana wektu ngibadah nggih, ana wektu leren istirahat kanggo ngibadah. Waktu salat itu sakjane nggih wayah istirahat kabeh kok nggih. Zuhur ku ya wayahe leren. Asar ku ya senajan ora pas asar pas iku kerja leren ya ora, tapi kerja tukang saiki jam 4 wis do leren iku ijeh uman salat asar. Engko maghrib bengi malah wis wayahe do leren. Ya semanten ingkang kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' azwajihi wa dzurriyyatihi